mangu kong kanduan rimang lirino tanpa kanin yen tan tulus mengku sang Yahudama yen tan tulus mengku sang Yahudama Wisnu lan Kuwira wonten pangandika ngedhawuh Bulu sira wis ulun dandani dadi dalang sejati ya dalang Sanggabana ingkang Bathara Kuwira ulun dandani dadi ya niyaga oh iya suaramu ngono kuwi ya suara kula kedah kaya yoga-yoga niku iya kudu nah mung karyaku durung saling swara aku durung saling sloga wis ndak dandani dadi dalang sejati dalang Sanggabana ya dalang pangruwatan si Bathara Kuwira ulun dandani dadi panjak kalungkungan nah aku kok dadi penggender aku dadi penggender jenengku Nyai Seruni ya Nyai Asem esuk sore wong tuwa iki gawane sing enteng-enteng sing bangsa krasa-krasa iki sang nang nek wong tuwa iki gawane sing bangsa perintah maido nek perlu nyatrut iki wes aku semuluga tak ndang saling swara aku dadi penggender wanita betale kencana sapa brahmane pahwatare kang rok mutya rarat widurya marani lopo menika sinten kepareng rawuh wonten papan kula nenggih panggenanipun dalang sejati nenggih dalang Sanggabana. Sampeyan dangu dhateng kula menika sentananing praja. Kula sentananing praja saking negari Purwacarita. Nami kula Adipati Jakasandha. Adipati Jakasandha. Ingkang wonten wingking kula menika Bayan Kocrit Bayan kok Bayan Kocrit barang iki menapa leres menika panggenanipun utawi dalemipun Kyai Dalang sejati nenggih Kyai Dalang pangruwatan inggih Kyai Dalang Sanggabana pancen mekaten kula menika ingkang kawatanan dalang Sanggabana. Lah sing wingi niku sing kaya gumuk kalih Kyai Estri. Menika pengarawit kula namine Penggender Seruni
nenggih Nyai Asem esuk sore. Kula panjak kalungkungan kula niki rekenipun pengendangipun. Oh, ngaten. Wah, pengendange saja ya bergas. Wonten kersa punapa Adipati Jaka Sandha. Kula menika dipun utus kaliyan Ratu Gusti kula saking negari Purwacarita. Supados golek dalang sejati awit Gusti kula Prabu Ratu ing Purwacarita punika badhe ngawontenaken pangruwatan agung ingkang dipun adani dening Bapak Suparjo kelawan Ibu Suryani. Menika kagungan putra nama tunggal naminipun Novita Mitpatkul Jana. Ingkang badhe ngawontenaken pangruwatan menika wonten satunggalipun kraton ageng nenggih wonten negari Purwacarita punika. Inggih. Lakar mekaten kula saged dereng kinanten selak ambuh bilih saged minangkani dawuh pangandika paduka. Ora yo nggih lho. Sang ingkang minulya Adipati Jaka Sandha. Sampeyan boten kleru golek dalan pangruwatan wonten ing iki. Di sana awit pripun? Awit punika wonten ing ruwatan menika sanesipun dalang sejati taksih wonten sarana sanesipun. Dalang pangruwatan menika syaratipun tunggal boten kenging garwa wayuh. Ingkang kalih boten saged dipun adani dalang ingkang tasih duda lan tegan. Dados kedah jangkep garwa nggih kedah namung setunggal. Dados nek dalang pangruwatane ngantek wayuh niku aber dhateng khasiatipun. Wah, lha nek nyimpen ngono piye ya Kang ya? Gak apa-apa nek kuwi. Mula kula niki nyimpen mboten gelem niku sebab kula samar nek pangruwatan kula mboten mandi. Dados dalang legan duda Joko dereng kepareng ngruwat ingkang dipun keparengaken ngruwat sengkala inggih punika dalang ingkang jangkep gesangipun. Kadya dene swadi bapak mantep menika ling krama ping pinten sebab ngugemi dhateng dawuhing para sepuh dalang ruwat iku ora entuk urip ijen. Wah, ngoten. Nggih, Kyai dalang. Terus prabeyanipun pinten ngruwat wonten kraton Purwacarita? Perkawis perbeya punika saged dipun rembak wingking lan kula boten badhe ngawrataken tiyang ingkang ambetaken. Ugeripun mriku sampun wonten gamelan lan wayangipun. Oh, lha nek gamelan wayang mriku pun apik-apik, togoke men praja emas ta mriku. Ya mung garene sing elek. Aja nyek. Gamelan pun komplit. Krunggu wanase penak. Ning kula nggih ajeng taken kenging napa nek niki ruwatan kok gamelane mboten komplit. Kula aja tekon kula kuwi ndak buka kala. Nek komplit iki apese ya 15 juta lho. Ah iya. Kok iki jenenge ya rebut cukup, sing penting kuwi ijabah. Lan apa sing disuwun Bapak Suparjo lan Ibu Suryani iki kabul ngurwas sengkalan sing Kang Putra dadi bocah sing urip sarwa kebenaran. Allahumma amin. Kyai dalam ampun kesupen nggih tanggalipun 12 malam 13 dintenipun wonten dinten Kemis Wage. Kemis Wage menika Respati Langking. Bahasanipun Sanskerta Respati Langking. Pun monggo namung sewengi mawon mulai perlu nggih rebat cekap ngoten mawon ingkang baken sakralipun menika cepet kula nyuwun pamit nggih.
Subur apa sabar Kang Subur apa di awake dhewe iki dititahke dadi wong cilik uripe mung sarwa ketimpak-ketimplak. Sababe apa? Sabab wong menungso kuwi sing dinarani wong tentrem kuwi gumantung marang bodho pintere anggo nyukuri peparinge Gusti. Apa kok kira-kira sing wong sugih sing pangkate dhuwur kae tentrem kuwi ora? Lho lha piye? Contone iki rada nebal sawetara. Suwardi kok Suwardi Freddy Sambo kuwi wong donyane ora karuan. Kira-kira tentrem apa ora? Oh iya ya. Terus Nadiem Makarim kuwi donyane ora karuan kuwi tentrem apa ora? Iya. Ning ngene lho Kang Subur, karepku kuwi dadi wong tani. Aku ki ora ketang sak klebek yo garap sawah iki yo nek tak abuk iki yo lengo. Wah yo apik ngono. Semono uga aku ngingu wedhus karo sapi kebo iki yo akeh sandungane. Mergo wong urip iki dibikoke dhewe-dhewe. Wong ki nek bikoke iki ora nandur-nandur, kowe nandur mung sak klebek wae yo ora iso lemu. Oh ngono. Terus aku nyoni-nyoni nyatane ya kana sandungane penyakit kewan wis akeh-akeh sing nempuh marang ingon-ingone para among tani gawe tuna lan gawe rugi. Lah kuwi yo aluse dienggo kasare dienggo. Tegese aluse iki kudu percaya marang tutur lan dawuh pangandikane para leluhur. Kowe ngerti to? Nek sasi sura dinane Jumawage padha nggodhog kupat lepet kuwi gembili lemper amoh karo kambil kiri digandulke ning ngarep kandang sapi. Iya. Lah kuwi alusane sebab petung Jawa kuwi bab kewan kuwi ana sing nguasani ya kuwi Kiai Dadung Awuk. Dadung Bawuk kok ngurusi awuk. Dadung Awuk. Kuwi tegese kok musyrik menuhankan Tuhan selain Allah kuwi ora, nanging sakabeh makhluk ing Gusti Allah iki kabeh butuh pangan. Saiki nadyan to awake dhewe kalimat tauhid iki kandhane kira-kira percaya ora? Saliyane awake dhewe iki enek demit setan pripayangan sing tau ganggu bocah kowe percaya ora? Ya percaya. Lah mula kuwi keneng apa bocah iki nek ketemper demit ketutan demit kok dadak digua-guai nganggo ndok. Dadak digua-guai nganggo sandangan sing wis kanggo ya terus mari kok arep ora percaya piye coba. Lah iya ya. Mula kaya ngono kuwi kabeh kita Gusti umat Gusti duwe pangan dhewe-dhewe, carane mangan dhewe-dhewe. Lah nek njaluke tangga marang papan-papan sing angker, papan sing gawat kuwi niat ingsun. Golek papan sing ijabah kanggo nurunake wahyu ning tangga saka Gusti Allah. Tegese ora kesasar kesusun. Oh iya. Kang Subur, apa di? Aku krungu iki ning desa Singapadu kula Jambanan iki enek wong Murwakala. Ngundang dalang sejati ngruwat anake wadon sing dinemu ontang-anting. Sebab diruwat supaya dadi bocah sing luput saka panggoda pangrencanane Sengkala. Ben dadi bocah sing urip sarwa kebenaran. Oh ngono. Nggone Pak Parjo lan Ibu Suyani. Iya. Wah, lah aku biyen melu Purwakala Suwargi Bapak. Kuwi nek pas ruwatan wong delok-delokke padha nguncalke dhuwit ning kotane. Ngalah berkah padahal ngalah berkah babalan. Nek iki kumpul kita ya do rasane kok. Iki ya wong guyon nek pantene tradisi mbiyen iki ya ngono kuwi. Lah nek ning tingkatane agama kuwi ra infak to. Iya, infak. Nek infak gak disalurke nang umate meneh. Nek ngarep berkah guwak dhuwit ning jero kotak iki ra didadlak dalange kan. Ora apa-apa. Ayo mengko nonton Kakang njaluk berkahe lan njaluk sawabe dalang sejati. Nggone nandur pari ben lemu nggonmu nyoni-nyoni kebo sapi ben manah gumrana kan ayo Di bareng sak lakumu.
katiem. Apa Kakang? Kakang Joko Klenthong. Awake dhewe iki kudu didheke rasa syukur. Kowe yen kelingan awake dhewe iki dadi manten iki wis pirang taun. Aku jauh karo Kakang Joko Klenthong yen ora kleru wis 8 taun. So kapan to di awake dhewe iki kang duwe anak? Ngene Kakang Joko Klenthong piye? Anak kuwi titipan lan anak iku rezeki saka Gusti Allah. Ning manungsa kuwi ra kudu diwenangke setiar to, Di. Karepe Joko Klenthong piye? Karepku ki yo awake dhewe iki dadi titipi karo Gusti Allah sing dinarani wahyuning katentreman sing wujud putra. Nek kowe ndang menteng iki aku ora dicakra-bawa wong lanang kok ora duwe daya ora ngono. Tiwak penekan clingkrak-cingkrik ning ra entuk asil ora ngono kan. Lah terus karepmu piye Kakang Joko Klenthong? Ilo-ilone wong biyen. Ilo-ilone wong biyen kuwi nek wong dadi nganten wis suwe ra ndang duwe anak. Nek enek wong ruwatan kuwi kon ngalap berkah karo dalange. Kon ndongaake karo dalange supaya ndang duwe anak. Oh ngono. Mula iki bengi ana ruwatan ana desa Singopadi Jambaran. Ayo. Rono Yayi njaluk sawape dalan sejati. Aku melu gue. Aku melu gue. Rido mangawur-awur-wurahan kemarane ngajure. Jim Sipilis. Aku Jim Sipilis njaluk mangan boe. Aku Jim Wedon njaluk mangan boe. Aku Jim Moto gedhe nduk mangan. Aku njaluk mangan boe. Ujuke apa kok ya? Aku yo njaluk mangan boe. Wela dalah jagat Dewa Bathara para anak-anakku jin setan priprayangan. Kowe wis tak paringi papan panggonan dhewe-dhewe ana sing mapan ana ing Bu Ipeng, ana sing mapan ana Bu Kidul Banyuning. Ana sing mapan ana ing Talun kok padha rene nggubyuk karo ibu ki ngopo? Aku luwe njaluk mangan mboke. Iki sapa? Aku Jim Sipilis. Aku Jim Wedon. Aku Jim Tombo boy. Aku Jim Wewe Citra boy. Iya ya. Kowe kabeh bakal entuk pangan sabab apa? Bapakmu nyang kayangan. Bapakmu nyang kayangan banjur dijawuhi karo simbahmu pukulan Bathara Guru. Iki ngaco padha enek wong wayangan Murwakala. Sajane komplit. Sajane komplit, sajen merampasan pitu, panjang langit pitu sajen gede. Kabeh kut bakal diparingake kowe. Ning kowe aja ganggu gawe karo sing duwe gawe iki. Ora buwe aku nek wis dikai pengarep-arep ora bakal ganggu gawe. Yo. Kowe kuwi anak-anake Kakang Bathara Kala kang patutan kawon ibumu Sang Bathari Pramana. Iki panjenenganipun Bapak Suparjo lan Ibu Suryani. Wis nyenengake pangruwatan Murwakala putrane kang tinemu wontang-anting. Ya kuwi anak ayu Nopitang Patkul Janah. Sawise rampung ruwatan iki ayo padha didongake.
uripe genduk Nopita dadi manungsa sing sarwa kebenaran uripe. Iya Bu anggo panganane aku njaluk, sajane dalange aku njaluk pitike, aku njaluk donane, aku njaluk banyake dadi ganggrang samina. Ya diwenehi pangapura jenenge wong njaluk iki kudu lelani ning liyane kuwi wis ora entuk kuwi bagiane dalange karo bagi aku wis kono bali nang omahmu dhewe-dhewe. Kanjeng langit kelap-kelap katon kincang males kalau nuwun sinuwun kula ingkang kawastanan dalang sejati nenggih dalang Sanggabana ngemu dipilih karo semanten nampi utusan Paduka ingkang nami Adipati Jakasandha. Bilih dinten punika kula kedah mayang Murwakala wonten ing negari Purwacarita mriki. Kuwi adalah jagat dewa ya jagat pangestu. Iki dalang sejati iki dalang Sanggabana. Titila mekaten kula rika semanten utusan dhateng senentananing praja ingkang nami Adipati Jakasandha. Kelawan perangkat desanipun Bayan Kocrit ingkang kedah ngaturi panjenengan Kyai dalang sejati kedang ngruwat wonten ing mriki. Awit pangruwatan wonten ing negari Purwacarita punika ingkang dipun pandegani dening panjenenganipun Raka Mas Suparja kelawan Mbak Yusuryani angruwat sengkalanipun ingkang putri namipun Nopita Mitakul Janah ingkang lair tanpa sedulur ingkang dipun watani lare ontang nganting inggih Sang Prabu kula saged dereng kinanten selak mbuh bilih saged nlaksanaken dawuh pangandika paduka sinuwun. Dene kula sampun kepareng nganti niyaga kalih menika ingkang pengendar kelawan pengendang ingkang pengendangipun nami Panjang Kalungkungan. Ingkang pawestri punika ingkang nami Penggendar Seruni inggih Nyai Asem esuk sore. Pramila kanthi manut tata-cara kejawen tata-cara pangruwatan kepareng anak kula Sinopita Mitakul Janah kepareng lenggah kanthi tawajuh wonten sak madyaning
mori petak punika murih ijabahipun monggo sami nyuwun dhateng para rawuh dayanipun pangestu ingkang dipun suwun supados ijabah menapa ingkang dipun sedya panjenenganipun Bapa Suparjo Ibu Suryani. Inggih, bab tata cara kejawen pangruwatan punika purba lan wasisanipun kula sumanggake dhateng Kiai Dalang Sejati. Kene Nduk Nopita mitpatkul janah lungguh ana ngarepan kene sira bakal sinaradan kamurwakala dening Dalang Sejati dimen dadi wong kang luput saka sengkalaning urip dimen cepak rezekimu dadi wong sak solah bawamu ngetan ngulon ngalor idul sak gadomu dimen pinayungan dening Gusti Allah nanging eling-eling sira iku manungsa ya. Namo Sidam Sidaratu Tuan Hastu Mugi rahayu sagung dumadi. Mangawi Mastu Sidaratu Tuan Hastu Mugi rahayu sagung dumadi. Manawi binam hastu nomo sidam mugi rahayu sagung dumati. Mangkono Dalang Sejati kepareng angruwat sengkala angruwat sengkalaning bocah untang anting gumanting kanthi maos mantra pangruwatan ingkang sinebut mantra Janturwa Kalamur. Awak dinam haturno sidem kala awang-awang ana bumi langit nanging Sang Hyang Wisesa ingkang bocap sarta jumeneng samadhi satengahing jagat Sang Hyang Wisesa hamireng swara kadigenta sarta anondikan gumantung ning awang-awang sinangga ngarta pinuti dadi telung prakara. Saprakara dadi bumi langit, rem prakara dadi dejolan cahya. Ketikane maneh maya, monggo maneh maya dadi papat monggo papat iku ming Bathara Guru. Ingkang pinangka uger-ugere, kang pinangka gegentinging Sang Hyang Tara. Winenang handadake isining bumi. Sato wingi sesane wadi mongko saliraning Sang Hyang Wisesa Bathara Guru karya tetimbangan garwa wasta Dewi Uma. Nonton ayogya para dewa 30 lan sajujune dewi-dewi. Nonton bumi pisalan akasa Sang Hyang Pramesti. Nonton amatah dewa nawasa hampir jejenging bumi. Sarta gunung Jamur Dipawaswarata. Nonton Bathara Burayasa kayangan. Sang kaswargan lan saisine mongko Sang Hyang Pramesti nyatakaken jenenge lan wadon lan garwa Dewi Uma rata kerutan ketadah mila wonten Bathara para yang Pramesti deduka
mring garwa Dewi Uma mila wonten Betari Durga Jodolan kala nonton Iwang Guru anitaken para minggah mring Surawaya saputra garwa Balan Om prayoganira Sang Hyang Aksara lawan Pratiwi Ami jayoganira Sang Hyang Agilan-gilan ning Siti Binowan areng samudra kumalembak-lembak ana daging dudu daging ana getih dudu getih murup mangarap-arap ana kaaken Prabowo ketuk lindu lan prahara leses agung liweran geter pater tanpantara murup ingkang kala rudra gumesangan ing Tiloka mumewah Bathara Guru mangawe gelam Hastunama Sideng Om mangawe gelam Hastu Nama Sideng Kyai Dalang